Sing semok sing kepiye sing kaya simak mau apa? Sing digendikake simak mau sing muni semok ngono mau. Ha iya. Ya, sing paling pokok wong kuwi ngene, tetembangan iki dijikuk inti sarine dijikuk bobot aose tetembangan, ngono. Heeh ya Tru. Ah iya, dadi wong kuwi nek upama ngrasake tembangan iki yen iso menjiwai mesti nek nembang ya apik. Ah iya, Mula kala mangsa ana dalange nek suluk tutur kae sok nganti mrebes mili utawa nganti bisa ndudut ati sing do mirengake iki mergane pancen menjiwai, ngono. Ah iya iya, Ning aku ki anggere kok sampe muni, "Oh, ngono kaya aku wis mili kok aku." Ah iya. Mili lho, mili irunge. Wah, kuwi pilek kuwi jenenge ora. Yo, aku karo kowe damar mancung cinupet kripik gedang kripik telo sithik edang maton natra. Gandeng aku karo kowe iki ngestokke dawuh. Iki aku karo kowe rak nderekake karo Ndara Harjuna. Ah iya. Mongko Ndara Harjuna kuwi mudhun saka pertapan Wukirah Tawu. Mundi dawuh saka ngersane Sang Ngadya Penembahan Begawan Abiyasa, Sang Tapa Begawan Abiyasa. Penak ya Truk kaya Ndara Abiyasa ya Truk. Piye? Biyen muda dadi satriya mancing Sumantana dadi Nalendra. Lalu yuswa jumeneng Brahmana utawa pendhita ya Truk. Ayo. Kuwi jenengane iso ngempan papanake rasa, iso mapakake salira. Kowe iki nek iso ya duwe cita-cita sing kaya ngono kuwi. Jaman muda kowe berkarya. Sing nek anakmu ki wis kemangkar, wis kena disawang, kowe ya madeg pendhita, madeg brahmana, wis ora mangdadak dakah-dakah ra ngono. Ah iya. Aku ya kepengin brahmana kok, Truk. Heeh. Kuwi jenengane wis tutuk tuntas sing dadi kekarepane. Oh iya. Ayo, dasowan nang ngersane Ndara. Mengko ndak gawe sungkawaning Ndara. Angin langit mirip Murat-mara Sang Arjuna wis munira kang kamanusan. Semareka den prayitna sumurire bali.
mari patungan nanging kayaneng pati kang pati testuhu bali menyang asal urip urip saking asal gesang kang kini ke pati patine ambuka warana malikija tining urip malike jatining urip kula aturi kendel Kang Mas ingkang rayi badhe munjuk paduka Kang Mas Rya Werkudara sampun namung kendel kewala Kang Mas Kakang Semar wonten dawuh Den Kang Mas Rya Werkudara sungkawa penggali jengkar mongko ora mangerti paran puruke sedya tumuju ngendi mara ndakno Kakang Semar ndara kula Den Ndara Werkudara ku aturi kendel sinambi ngaso napas mangelus dodo sampeyan sinartan menepaken raos murih pening ing cipta Den ampun
gusa-gusu mundhak kesluru Den. Lamat wis katon tejane Nggo nglipur penggalihe Ndara Werkudara ya, Gong. Heeh, men ora sedih. Iya aku nek ngerti wong nangis ki kok setrum. Ayo. Ana kawan sing bisa nglipur sukawaning Bendoro ngaturke repen tetembangan sak Bathara iki mau sapa? Kula. Apa ya wong akeh tembangan kabeh? Kowe nek ana wong sing ngaturke tembangan aku kok do ngaku engko ben do dibagei. Tak pikir-pikir Bagong barang iki ora konsisten kok. Ya rekane ngono. Nek ana sithik dodene sithik, ana akeh dodene. Nah kuwi ngelmu elek ngono kuwi. Kakang Mas Riyo Werkudara, Jlamprong adi kuwi. kepareng kendel sawetara Kang Mas. Wah, entek pengarep-arepku. Aku kuwi sak lawase ora tau sedih, sak lawase ora tau susah. Nanging ora kaya sak gedhagan iki.
mumpung atiku peteng dedet rasane atiku aku kudu piye Janaka Semar aku kudu piye Semar Den kula niku mboten maido kaya ngapa sungkawane panjenengan inggih karana ingkang putra menika murca keng tanpa taliwara kang putra menika murca ingkang tanpa taliwara kula piyambak melu bingung bilulungang raos kula tujunipun wonten trontong-trontong pepajar badhe dumugining lampah ingkang prayogi kanthi kula nderekaken rayimu Ndara Arjuna para kaki Jlaprok Wedarna ana lelakon piye sakwise kowe ngadhep ngersani kakek Abiyasa mergo upama aku supaya ngadhep ngersani kakek Abiyasa ora keduga atiku Kang Mas yo manut ngendikanipun Kanjeng Eyang Wiyasa menawi ing samangke anak kula Gatotkaca anggenipun tilar kasatriyan mindran saking kasatriyan menika netepi dhateng ubayanipun tiyang sepuhipun ingkang sinebat Wiku Haldaka tegese ing samangke ing pundi papan purungipun wonten nadyan pucuking gunung peperenging arga nanging mriku wonten tuk sumbering ilmu tuk sumbering bab ingkang anjalari perkawis ingkang sae inggih anak kula Arembyatmaja ingkang dumunung ing mriku nedya ngisep pangawikaning Sang Wiku Debya Kang Mas wah nanging ngono-ngono kuwi kaya pamit karo wong tuwa aku kuwi janji ngerti arimbi sedih arimbi manca rawat ngruntuhake luh gogloh atiku aku ora duwe kekuatan Jlamprung yen pancen ana dawuh sing kaya ngono kudu menyang endi nggone goleki anakku Gatot dawuh ngendikanipun Kanjeng Eyang supados nyaketi wonten ing kayangan Suralaya ingkang kepara leres inggih menika wonten ing wana Kuwandawaru Kang Mas Werkudara Andhek Bima kena suyaka Ong Sudibya sawara-wara Ong umbal-umbul katan niro umbal-umbul katanira pitung kedhi yen pancen cetha terwaca ayu Jlamprung kowe melu karo aku goleki anakmu Gatot Widanana taunana ora bakal bali yen ora bareng karo anakku Gatot swawi tindak kula dherekaken Kang Mas Kakang Semar wonten dawuh anak-anakmu kanthi nayuh tuturi tindake Kang Mas Werkudara monggo tindak kula dherekaken Ndara Werkudara
Mas Munira kang kamanungsan Ong yatal maur madu bronto Ong bagus karengga bu sono solahe gambar wangunan Petro nen aja aduh-aduh nggon ngulumaku marang aku mboten kula mboten adokane panjenengan kok den kok teng wingking panjenengan iki ana madyaning alas kang sinebut alas Kuwanda Waru kuwi papan gawat kaliwat liwat wingit kepati-pati dumunung ana ing wana Pringgo tegese kinempit jurang terung sela karang kinepung guwa kang sirung ing kono papaning Sato Galak kepara uga papaning jim setan priprayangan mula aja padha dawen kami open Gong ngrungokke kowe iki ora sok dawen-dawen nek nang papan gawat ku wis apa-apa darwaroi. Kowe mbiyen wis tau nglangkai apa mbiyen kae? Heeh, aku wis tau nglangkai ris-rispoh. Wah, ora ngira mbiyen kae truk jaman kae tambani didoni Rama Semar. Heeh. Kowe kewalat kok. Kowe ora kewalat kepiye dadi kaya tabuk pentrungan kaya ngono. Ngerti kulian tengu bul nglangkai ris-rispoh. Lehmu mlaku yo aja banjur padha gojek. Niki Petruk wau sing gojek. Wong mlaku kok entak dang dang tak entak dang. Niku jenengane lak gojek. Aku yo hooh. Kowe nyalahke aku. Kowe mau sapa sing mlaku? Dudok gentok gentok. Ngono mau lak kowe. Ana aku lak biasa ora. Den yen pancen ngersakaken kula mboten pegat kaprayitnan ning panjenengan kudu nganu napa ampun lena dhateng kaprayitnan nika Kang Raka lho nika nggih sunggawa atine mengko gek malih tindakne nganti ketrangsul lak malah repot ngaten iya Petro aku bakal tansah tuturi marang tindake Kang Mas Riya Werkudara angler bawane ingkang sinung mati gawe gelar nalar wombek Srusutira pamuk nyokang mangrempak Sronggong Karasu diptya Surya Werkudara sampun lajeng anggenipun tindak nglonjong bata Kang Mas kula aturi ing prayitna kebak ing mrika Kang Mas. Saliranira angula dumung iku kacarita tindakira Dyan Bratasena ingkang lonjong bata lumebet ana madyaning alas Kuwanda Waru ing selangkung gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati
prandene rikala semana cahya manter sadolanan sumunareng gayung antariksa ageng pangajeng-ajengira Dyan Markodara bilih kono papan dununging Dyan Garwaca teka mangkono pangrucitaning driya Raden Harya Warkodara. Wah, anak lanang kuwi ngono kuwi. Gatotkaca bapak ora pangling. Kowe teteh iki ana ngono le. Nadyan kowe kagraku aking, kowe ora bakal cugar yen ora kasempatan tak tunggu sak entuke karya kowe le. Yaneng talaga kadi langit mambang tepas wulan upa manika lintang tulya kusuma yudha sumaung semono panmeh rahina ing rikala semana kaya kekes temah tintrim kaya kapuk den musoni saliranira Dyan Gatotkaca ingkang wis dagang kurwaking wiwit rikala semana ateti ing sak ngandhaping wreksa mandira nganti angganira katukulan glagah alang-alang tan kadamel raos datanarsa jugar sampun mari namung swijining kutu-kutu walang atoga minggahing jalma nadyan to ing samangkih
mboten badhe cugar yen to dereng wonten katerangan saking Jawata ing karya jagat suka nugraha mring Dyan Gatotkaca kocap kacarita rikala semana Resi Upadya ya sang pukulun Bathara Indra ngawuningani ana cahya manter nyodolanang ya sumiyut saking Dirgantara denira nyaket mring Dyan Gatotkaca enta Cinandra tansah mawa perbawa Sekar Sri Wilujeng. Ong mangastu Rama Sidar Nora sisip sarendang bae ora ana ingkang karempit ingkang dadi jawing Hyang Utipati menawa to pancen kumudu-kudu wahyu kamulyan jati iki tumurun ulun ingkang nyaketi cahya gumawang tanpa wayangan jebul iki putulun Gatotkaca Baladala. Nggih. Mara kaki wungu nggih iki pun kaki nggih ingkang nyaketi nggih. Oh. Dewa-dewa yang nuntun wong perang
Mangudari tias kang reriwut rawati ruwet wedi yen kawuningan wedi yen kawuningan sawung munyo ing pagakan mracih nani bangun enjing wong sungkem pangabekti kula kunjuk Bugulun padung sampun nyaket dhateng ingkang wayah kula upami kula nandhang desa upami kula nandhang kalepatan kula sumanggaaken pejah gesang kula Bugulun ung mangastu nama sidam sekaring bawana langgeng nggir Gatotkaca mboya ana luput ingkang sinandhang kelawan jeneng kita malah kepara ulun iki mundi dawing yang Utipati supaya anyaketi marang titah ingkang mateng semedine manteng panyuwuning anggo nyipta rahayuning kawulan tentreming bawana Kaki Prabu ya merga pasutapan kita iku andhalari tentreming kajuangan satemah iwang padha wenang dawuh marang Hyang Utipati supaya nedhakake kanugrahan ingkang tumpuk matimbun-timbun mula ingkang saka kuwi nggih sejatine ana swijining nugra ingkang bakal tumurun nanging apa kira-kira jeneng kita ing samengko saguh nampa babaring kanugrahan ingkang aran Wahyu Kamulyan Jati nadyan sakeplasan Wahyu Kamulyan Jati iku uga ana swijining piwulang luhur ingkang kudu rinasuk kanggo paugerane ngawurip Ulun menawi pancen Jawata badhe paring kawelasan dhateng wayahipun Gatotkaca sumawi sinajan ing samangke badhe pinaringan dawuh kula badhe ngangungaken jangga niringaken karna siyaga nampi dawuh pangendikanipun Paduka Pukulun Hyang Utipati lumantar Paduka Pukulun Bathara Indra wewangson utawi piwulang menapa ing badhe kaparingaken dhateng wayah kula upami ata saged nampi kanugrahan mboten badhe kula anggih piyambak nanging saged ing mangke lumeber lumintu tumraping para kawula syukur bagi tumedhak tumurun tumraping para putra wayah ong pangastu nama sidam luhur banget bebuden kita yen duwe kamulyan ora bakal tok empek dhewe nanging bakal tok tulatake tok turunake nganti tedhak tumurun kita ya nggih eling-elingen ulun bakal paring dawuh marang jeneng kita nggih ong mangastu nama sidam sekaring bawana langgeng nggih jeneng kita iku swijining satriya Wiratamtama ingkang ana pundhak kita pininta-pinta dening praja sesuk kapan bisa ngatonke dharma bekti sesuk kapan bisa ngatonke lelabuhan ingkang piguna tumraping ngawurip lan bebrayan agung mula jeneng kita wajib nindakake tumindak ingkang sinebut Panca Laksita Tama. Panca iku cacah 5, Laksita iku laku, Tama iku kabecikan. Laku 5 perkara tumuju marang kautamaning bebrayan ingkang sewiji. Jeneng kita kudu bisa memayu hayuning bawana ing tegese kudu bisa mersudi hambangun marang pribadine dhewe beninggih ingkang kaping pindhone ya kula jeneng kita kudu memayu hayuning sasama tegese jeneng kita kudu bisa gawe tentrem kabeh kawula
kadang kadeyan lan para anak putu lenjit ingkang kaping 3 jeneng kita kudu dadi juru ladi bebrayan ingkang becik tegese apa ingkang dadi kabutuhaning kawula kudu pinenggalihake ingkang kanthi tumenanan lan tumemen aja nganti tok bali njani janjine meninji ingkang kaping 4 sira kudu duwe hambek para marata ing tegese sabda pandhita waliratu katetepan kita kudu bisa karya seming wong liya ingkang kaping 5 jeneng kita kudu darbe watak yaiku welasan tegese kudu tumindak linambaran rasa tresna welas asih marang sak padha-padha meninggi mekaten pengulun iya sak bajute ya nggih gandeng kita iku tumitah dadi swijining satriya satriya mono ora kena golek seneng nanging kudu bisa gawe seneng ing liyan satriya mono ora kena golek marem nanging kudu bisa gawe marem ing liyan satriya tumitah ora kena pamer sombong takabur nanging tapa mendem pinter api-api balilu trenggiling api-api mati uga ing samengko jeneng kita ora kena golek jeneng nanging bisa junjung marang jenenging liyan meninggi ulun sakwise kaya mangkono jeneng kita iku bakal tumitah jejeg bakal tumitah ingkang kanthi becik lan kanggo tepa palubi yen sesuk duwe panguwasa aja demen kemuwasa yen pinter aja demen kuminter yen sugih aja semugih yen banter aja demen nglancangi yen mandi aja demen mateni ing ngarsa gelem usung tulodo supaya ing madya padha mangun karsa temah ing mengko tutwuri bakal handayani nggih Dewaya nuntun wong ngaperang kasangsayan Melayu sucana rungsit tekan kang sarwa maneh tanwingnya ingkang sinawung pinesti kodrating Jawata nggir wektu dina iki pancen garise wahyu kamulyan jati tinampa kelawan jeneng kita marga kita tampa nggir kanggo condho iki pangestokaken dawuh ulun dewa-dewa yanuntuna wong ngaperang wong
Purna kang dadi dawulun. Puji kita ing ulun suwun. Ulun kundur makayangan lestariya rahayu rahayu kanggo sak lawase ya nggih. Wah, anak lanang nang, anak lanang nang, anak lanang Gatotkaca wis ketemu Petruk. Nggih, ning ora ngoten niku carane, Den. Sanu goleki, sanu ketemu malah dantemi ya, Gong. Umpamane ndara Werkudara ki cah kemethak kok. Sing ngene iki aku kemetak sapa? Niki Bagong niki. Mboten maksude kula niku keliwat ngoten lho. Anak niku ora digebuki. Niku jenengane apa Truk Truk? KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. KDRT. Nggih niku jenengane KUD. Wah, bungae Werkudara ra kaya dina iki. Anak lanang Gatotkaca kowe wis bali. Kowe wis timbul kowe minggat ana ngendi ora pamit karo bapak. Sesuk kowe nek lunga lak ya pamit karo wong tuwa. Ora gawe bingunging para pepundhen. Aku dhewe ya gumun karo kowe, Gong. Kowe iki wong lunga-lunga kok ya ora tau pamit. Sanu kowe nini pamit nabuk. Jebule kowe kok malah yuk-yukan rono kaya ngopo. Teko terus to, Truk, lek ngeplaki aku kuwe terus. Kowe anggere ngeplaki aku ora leren-leren aja takon dosa tak omongke Mbak Ayu kowe. Domongke ning apa kowe ora ngandalane aku ora ngerti pacare kowe. Ngaku kowe ngerti wadimu ning aku lak cok diam. Kowe minggat yang di Karot Rama Kyai awrating awrat netepi dhateng darmaning satriya. Kula nedya kumadi wontenipun kanugrahan ihawit saking pangestu dalem Rama kula saged pikantuk nugrahaning Bathara Sinebat Wahyu kamulyan jati. Badhe rupi sungsungaken kagem para pepundhen dalah waradin tumraping para kawula ing pringgondani. Wah, pancen bocah bagus tenan anakku Gatotkaca. Ngilangake anak Werkudara lunga bali iso entuk gawe ayu. Wektu dina iki gage kae manunggal karo makmu cilik kowe bali yang negara Kamarta. Ketemu ibumu sing sedih rina pantaraning ratu. Nyuwun pangapunten Rama Kyai. Kula ngrumi dirampah sowan Kanjeng Ibu. Kula nyuwun gunging pamong sami Kanjeng Ibu. Waru. Antuk pamujine Kresna kakangku, anakku Gatot bisa antuk nugraning Bathara. Kengaran wujude kamulyan wahyu, kamulyan jati. Baiklah kaya ngono to. Kegong kresnane Kegong. Ayo kae nonton Ndarawati. Lho Bagong meneh. Ha nggih, pripun sakniki?
Kamulyan Jati ditambah dara. Gatotkaca sami ngajeng pripun ya wis. Yen pancen pinesti kaya mangkono Werkudara. Pun Kakang melu mangayu Bagya. Suteja Narakasura tak kone bali yang tak ditresna. Wonten dawuh Kanjeng Rama. Pancen pinesti dudu jodomu kok nggih. Ayu Kamulyan Jati dudu pepintamu. Wektu dina iki wis dipurba ajimu Gatotkaca kowe kudu trima ya Le. Keparengipun Kanjeng Rama. Ayo kowe kudu mengkalah. Kundur menyang Traju Tresna. Kamulyan Jati dudu pepintamu Suteja. Wah, jagat dewa betul. Wiwit biyen mulyayi Gatotkaca mesti dadi rubedaning lakuku wong tuwa wiwit biyen mula kok tansah bancidimban oyot. Kanjeng Rama bancidimban siladan kaliyaning putra. Sesuk mungsuh saya mungsuh Gatotkaca. Werkudara, apa? Mangsa Badawa wadya balane Suteja Narakasura. Aja melu-melu tandangane. Katon Kakang Sang Bima Swacan cut mancing ing palugon yaki gumolong nangamuk punggung tan mikir sanjata mimis Pranyata Suratikaya aja kirang gumuyu wis nututa bumpung durung mamprong sira wani tanding marang awak mami lamun sira ora mundur mesti bakal dadi layon. Wah. Kenyung gemblung aja sira ambebarung ngadang ing dalan panurung tu mekeng pati Yen tan mundur sira bakal ingsun padha.
Oh. Dole kaya wis bisa padhang teterawangan. Wis bisa antuk kanugrahan tumuning Mayu Kamulyan Jati Dole ayu padha disyukuri. Gandeng lakune isih dawa mbok menawa duna dungkap nggon Kusumwan. Diagunging pangaksama lan puput pepuntane ngatur ya Le. Muga slamet sing nanggap slamet sing ditanggap rahayu bumi langit saisine. Rahayu sakabiye kang dadi pepuntane mbok menawa duna dungkap sepisan maneh diagunging pangaksama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.